Oke lur, kali ini selatian rada rame. Mari traweh Radin, Tejang, Pak Glempo. Otote mana? Nah, iki Pak Glempo. Perindapan punya lur. Oke. Sensitoke Pak Budi. Semangat. Sitoke Pak Tejo Wilianto. Nah, diangkat Pak. Semangat, sitoke Pak Ari. Iki lur. Pak Ari mbek Pak Uda lagi ngobrol curhat lur. Angkatane abot-abot lur iki lur. Sen bengi. Alon-alon Pak Uda, iki ketan tenaga wong kayae. Iki Pak Rianto. Semangatnya luar biasa. Nah, pokoknya Pak Rianto tetap los. Ajar los pokoknya Pak Rianto guys, kayak naik mandek blas lur. Pelan-pelan ya Pak Rianto. Nah, ki Pak Tejo kurang munggah. Iso Pak. Wes gak apa-apa Pak, alon-alon Pak. Ayo. Terus Pak. Ki Pak Tejo lur. Semoga bunda eta lho. Ah, alon e. Oke. Ayo, po glepo. Wes, 10-10 pe papat. Nah. Tejang. Ki wong anyar-anyar tok lur, sen kuat dhewe wong perindapan tok. Jane nambah beban wong perindapan tapi aku sakno. Ganti tenaga wong wis lur. Wis los latihane. Pak Ari persiapane kok bengi. Persiapan graji. Graji Pak Ari kok bengi. Poso-poso dilosne latihan sikil. Dinikmati Muse Radin iki Pak Ari iki. Alon Pak Ari semangat. Oke. Ngono no Pak Ari. Bebane. Ya, sip bali nah. Mantap Pak Ari. Din, musuhmu Pak Ari Din ya. Nah. Oke. Okay. Kanake Pak Dian. Semangate Pak, kanake Pak Dian iki. SMP lo, Bro. Oke, lur. Kuat pora Radin. Oh, jek enteng nak iki. Ya, Pan. Jek enteng. Bintang sip alon mantap iki jenenge cah nomi ngene iki pastes pastes aja kaya Pak Glimpo tapi aku wongmu Pak iki aku wongmu tenang ya Pak iki Pak Glimpo ya iki kata-kata hari ini mon kata-katanya tetap semangat dan lemes pokoknya wes matur suwun ngono ae popo delok lenganmu. Lenganmu nyapa mbok tutupi po. Tak sembunyikan mon, kok nek wis dadi tenan, wis gedhi tenan. Tak buka. Oke, siap, Lur. Sembunyikan. Siap. Matur suwun nggih.